Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula. Nggih. Ingkang saking yuk yo. Nggih, saking yuk yo niku. Sepoti Mbak Tatin Tinot, monggo. Nggih, monggo. Ayo. Sugeng Sugeng dalu. dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak Mbak. Limbu, Mbak Sangik, Mas Nggih, Gading. sugeng dalu. Nggih, ketemu lagi. Nggih, bertemu kembali. Wau saking Jan. yuk Pripun? yo jam pinten? Wow, setengah 8, Mas. Setengah 8. 2 jam setengah perjalanan ke sini. Mau ora gelem bareng. Lah aku nek bareng jenengan ngombok-enggokke malah ora Kowe tekan lek kena kene. gaeng-gaeng ning mobil iki malah nang kabeh. Lho, maksudnya aku kan dadi wedok dhewe ngono? Lah yo heeh. Heeh. Engko dikira-kira ora cukup yo nang dhuwur mobil ditaleni ngono kuwi. Ya aku padake sawi apa piye nang dhuwur mobil. Kok isa-isane iki nek ra ngelingi anake juragan wis tak embuh iki kok sarwani kaya bapakne iki ya wis saiki wis mulai gede, Nggih. saiki wis mulai laris lemayang. Amin. Alhamdulillah nderek remen Nggih. Mas Gading. Nggih. Pokoke terus belajar, semangat nggih. Nggih, Rasa siap. neko-neko sik ya. Mboten ate neko-neko. Wah, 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 wah. Tenane. Terus selingan kok. Eh? Kegiatan. Oh kegiatan, yo kegiatan yo oleh ning rasa mempeng-mempeng saiki gandeng jenengan ki kerep mayang yo nek istirahat yo dienggo istirahat sing Nggih. tenan. Ora wayah istirahat malah